Kamerawan. Iya. Ngomong meleleh. Takalo, ala ya sini ya. Tapi agak ngadep sana ya. Tapi nengoknya kanan, nengok kanan. Assalamualaikum. Mandang melatinya samping itu. Oke, Pak. Iya, masuk. Boleh, masuk. Iki Mbak ini pun. Sehat, Mbak. Sami widinipun kunjuk dumateng sagupara kanggo persidangan ingkang rikanggan prasaja menika sampun keparenganan kanthi mirunggan wonten dalem agung Pepunden Kula Bapak Sumardi Ibu Suwarni ingkang dene tumapaking gati prastawagung wisudan tali dharma ngunduh ponang putra temanten sadungkapan malih arsa kapurwakan hamba britasi wonten saperanganipun tamu ingkang pinarak wonten sanjawining wisma pahargyan. Semoga daya-daya kadhiraken lumebet katuran pinarak kanthi mirunggan wonten sasana palenggan ingkang sampun kasamaptaken dening kadang-kadang kridha dharma utawi panitia. Ngaten. Lanjut cerita kok pambiwara kula sampun keparengan nampi dawuh saking Kang Mengkukarsa inggih keluarga agung Bapak Sumardi Ibu Suwarni keparengan wakali gati nggih upacara adat ingkang winastan ngunduh temanten wisudan tali dharma. Saya lupa dianggo Kang Sami ikinipun ugi kunjuk dumateng Bapak Tekno sembangun sangat keporso kula hamunggil lagi handika suka panisuka langen tembang bebile mangke saged kalajengaken samadyaning pahargyan agung lumampah ngaten nggih. Satu kehormatan juga Pak Tek, hari ini kita kehadiran MC kondang juga pelaku seni teman saya yang duduk di sebelahnya Pak Haji Iya.
Kabiran saking kakebian kodok samya mangungkung mungguing balungkan. Kumenyar mawa Prabowo kentar-kentar winawa semu anggo nida-nida. Sumirat-sirat hamba badhe moyo-moyo motor metik ikan Bandung dan kota Purwodadi. Manten cowoknya cakep, manten putihnya cantik, siapa lagi kalau bukan Ajeng dan Ardi. Mohon izin tepuk tangan Bapak Ibu.
Ini adalah sebuah doa dan sekaligus support kita kepada kedua mempelai. Mudah-mudahan Ajeng dan Ardi nantinya diberkahi dengan kehidupan yang ayem tentrem, sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Mungkin saat ini jurutan bisa melatih setengah dicorada. Ini kalau namun undur kemanten wisudan kali darmo, mangke lalu sungkeman kalian jalan kembul, buatan mawi kacar bujur. Ajeng dia, saya Pak Haji di DRE Ibu Pertiwi sakit. Birekahan kapan during panduri kang sarya mulat namun tumuju dhateng Ponang Putra kemanten kekalih jumurung puja mantra puji donga satemah manggiha yuwana jati satemah ayam tentang gesangipun kebak ing tresna asih sakinah mawaddah warahmah lajeng kemanten madhipun Anenggih Bagus Ardi Pratama kelawan Ajeng Kurnia Dewi kapurwakan Diahayu Ajeng Kurnia Dewi mandhap saking palenggahan tondo yekti nggih nyumbangun tresna dhateng garwa kinasih. Duh, Mas Ardi sayang, Mas Ardi sayang keparenga nampi sungkem bekti tondo yekti tresna kula dhateng handika nggih Mas. Keparang wong caos pinmut senajan prikanggen punika kula sadha handika sampun jinejen pindah ning Narendra Tama bebasan raja Sadina Narpati sahari keparang kula caos pinmut wonten kewajiban luhur ingkang parikedah katindakaken netepi repepeh pindha sata matarangan tebih kaawe celak saya karang ketakel kasura kemanten kekalih tumuli rinangkul grayuk lu ngayalira kanthi kebak rasa tresna batobat kene-kene ngger kene-kene anakku bocah Bagus Ardi Pratama sungkemmu nambahi bonggok-bongkok yasing rama ibu lalu sen tak bebak kali kebak tak sunake kamurahaning Gusti Allah tansah ngayomana marang lakumu ya Gerardi elinga dawuh Gusti Allah ya wong bagus arijalu qawamuna ala lisan jejer wong lanang kuwi minangka imam kang wajib tanggung jawab mranata marang jejer lan adeke wong wadon mulai ibu titip getih satetes balung sacumplek daging satampel wujute Ajeng Kurnia Dewi reksana nuripe yo ngger kene-kene nduk Ajeng banyu mili pangestu ning Rama ibu murang kapono marang uripmu yo nduk siji piweling saka ibu gatekno yo wong ayu lumaku marang laku ning urip kantenono kanthi teteken tengkun ing kono margane bakal katekan apa kang dadi sediamu linambaran tresna asih bekti dharma tak dewa marang garwamu yo ing kono kena kanggo rambatan uripmu tumuju kekalih labetanku wewenang dugi ka sakala bro iki laswa saking telenging netra tumiben pangkon prasasat kaya muncul seta kang linunce amung jroning Rama ibu tansah nuwun wilasaning Gusti Hyang Maha Rasa mugi tansah ngayomana lekas sira kemanten kekalih satemah jajak kang dilunjuk jejeg kang dinangka sembodha kang sinedya
kene-kene ger Bapak Ibu ora bisa nyangoni apa-apa kejogomu ngaji pangati-ati jimat tawat-tawat gegaman kaprayit nang kantinen lumaku marang lakune urip kang kenono kanthi manut dawuh Gusti Allah sarta tindakno sunahe Kanjeng Nabi ya ing kono yekti bakal mahanani urip ping sampurna yo ger Bapak Ibu ora bisa nganteni apa-apa kejawen kelawan puji donga puja mantra muga-muga Gusti Allah tansah njejangkung lakumu sakemah bagya mulya uripmu mangkono kasira kemanten nggih sugeng dhateng Rama Ibu kawis tinggal sampun sembodo katingal kembang-kembang netranira tanpa wawa nandang kita sakala brol mijil waspa saking tenging netra tumibeng pangkon rasasak kaya mutiara seta kang rinonce bombong pokok jroning tias temanten kekalih sendyaning kayun ripun nampi sing Rama Ibu sinimpen kinarya gegembolan ngenya lumaku dhateng jagat ing daya tagung sakemah manggih yuwana jati wis paripurna gakiring panyandra tumuli dilelak lampahe bangsa tumuli suwuk di briefing saya ngenteni bapak saya nggih oke tahan sebentar mawon kadang nggih kula terangke sithik tentang filosofi dari acara dahar kembul atau makan bersama ngaten nggih Mbak Jeng nggih ingkang panjenengan nastem niku naminipun bogo jenar bogo niku sego utawa pangan jenar niku kuning tegese sego kuning sebab menapa Mbak Ajeng kok dipilih warna kuning kok tidak warna biru, hijau atau putih ini tidak ada muatan politik bukan berarti mantennya anggota partai Golkar bukan kuning itu jaring para winasih menggambarkan kekuatan kasantosan itu adalah merupakan doa mudah-mudahan Ajeng dan Ardi nantinya diberkahi dengan kekuatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala amin. Terus menurut Kamus Kuliner Indonesia itu adalah satu menu yang paling kaya akan unsur rasa pedes wonten, asin wonten, gurih wonten, bahkan rasa getir pahit juga ada. Filosofinya adalah ketika nanti Ardi dan Ajeng sudah berjalan berdampingan dalam menapai Mas Ardi didulai dipilih kesenangannya Mas Ardi nopo wonten serundeng telur dadar aspen kaki wong mungkin nyepeng janggutipun Mas Ardi ngaten. Oke, diawali dengan saling pandang dan senyum 1, 2, 3 didongakkan Bapak Ibu mungkin Gusti Allah barokah Allah datang kemanten kekalih amin kantos saat itu yang ngasih piringipun Mbak Ajeng Mas Ardi yang ngasih sendok Mas Ardi bisa menghadap PMC sebentar Mas anu ditarik sih Ajeng sayang lawe apa sayang menyejar kerawani oke asal kang iwan nyepeng janggutipun Mbak Ajeng ngaten nggih Mas Ardi dengan penuh mesra ngaten oke nah ini pun laos Mas Ardi laosnya disisihke sih ganti pilih kesenangannya nopo ngaten yo oke oh sampai tangan ingkang kiwa ngastot janggutipun saling pandang senyum bismillah muga-muga Gusti Allah paring barokah amin. Dari rampung Mas Ardi itu baru hitungan pertama sampai kan kaping kalih nek basa Malange bulang-bulangan nek cara mriki suap-suapan ya tetap hitungan ketiga mulai hari pun sarang ngaten nggih kesanipun Immanuel mengke pikantuk gambar ingkang sae oke 1, 2, 3 monggo tahan dulu biar difoto tahan dulu pun dereng rampung Mbak menika nembe hitungan kedua sekarang untuk yang ketiga sebab menapa manten diabari dahar ping 3 niku wonten artine ngaten Mbak Ajeng tunduk kalian tengoro laksita yuwana tengoro niku tenger laksita niku laku yuwana urip tenger lakune wong urip wonten 3 purwa madya usana lahir lakon layon lahir hidup dan besok akan mati ngaten nggih Mbak nggih niki nggih pitutur sampun tapi Mas Ardi Mbak Ajeng lenggahipun lurus ke depan fokus Mbak Ajeng oke secara bersama-sama oke oh terus saat ini kan lenggahipun lurus datang Ajeng kados kala wau ngaten Mas Ardi gelasnya ditatapke ben muni mati ngoten sik difotokan kamera sini yo lihat kamera 1, 2, 3 ting oh tapi kok mau dibujuk piambak-piambak nah terang malah bintang ini betul napa-napa Mas Ardi
Oh seret ngoten nggih, alhamdulillah. Kali mekaten paripurna nggih kula unjuk temanten kiranya Pak Kondur nggih lampahipun adi coradat paripurna. Monggo temanten kali